Mula para pinter kae padha paring dawuh to Mas Gareng. Hidup dengan agama akan terarah. Betul. Hidup dengan ilmu akan mudah. Hidup dengan seni akan indah. Hidup dengan olahraga akan bergairah. Hidup dengan selingkuh kakean polah. Ya. Sak nomor ya, Kom. Sak nomor kuwi. Ya. Yo, Mas Gareng dhisik. Nah, Mas Gareng wayang wong kali ya, Mas. Siap. Istirahat aku ya. Istirahat. Yo, dikurmati nganggo warung pojok. Wis ngadeg pisan. Lar tak kurmati ora nggih. Mas Gareng. Oh. Alhamdulillah nggih. Pripun sewalan pripun? Ngantos meh jam kalih parandene walah. Bapak-bapak, ibu-ibu, mbak-mbak, adik-adik tasih kempal manunggal wonten mriki. Pun setahun jembleng serendeng nggih wonten mriki, Pak. Pripun? Penonton nganti wanci gara-gara belas ora nek sing mingset siji-siji yo. Heeh to. Tasih jenak sedaya. Ki umpama aku dalange tambah semangat. Wayangan ngeten iki nek penontone ngeten iki tak barke jam 10 awan, Pak, nek kula ngeten iki. Lambemu moncrot no aku ngawut ya ora. Ya sak madya wae apa-apa yen kuwareken iki ya ora kepenak. Wah, coba Mas lho ambil gambare penonton tasih maewu kados ngoten kathahipun, Pak. Nggih. Kula tak nderek ndongakne penonton nggih. Nggih. Mergo kesuksesan pagelaran wayang kulit itu salah satunya didukung dengan penonton yang baik. Yang baik. Nggih. Mugi-mugi ingkang kepareng mirsani dalu menika mbuh kuwi wong siwalan utawa saking pundi kemawon ingkang saged nutuk lakonipun nggatekke critanipun sak rampungipun mugi-mugi dipun paringi tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Amin. Sedaya pinaringan sehat walafiat nggih. Sing tani muga-muga panene sukses nggih. Sing dadi pegawe gajine mundhak nggih. Sing wirausaha usahane lancar. Lha ngono kuwi. Sing dodolan kabeh diparingi laris. Amin. Sing tukang tembel ban muga-muga akeh ban bledos. Iya ngono. Mriki profesine tambal ban delalah mboten wonten, Pak. Nggih. Upamane ana sing bledos ngono ya wong liya lah, wong jaban desa lah ngono sing bledos ngono kuwi. Ngono. Wedi. Wong aku ya guyon kok ya rumah. Ayo sing baku usaha apa wae saged ngrembaka murakapi kangge kula warga. Amin ya Amin. amin. Ngoten. Sing Joko Prawan ya ndang rabi. Sing rondo duda gek ndang rabi. Sing tuwa-tuwa gek ndang munggah haji. Allahumma amin. Ngendikane Pak Cahyo mriki Pasasat niku kota santri. Leres. Nggih to, Pak? Leres. Kathah napa pondok pesantren masyarakatnya agamis namun tetap berbudaya dan cinta akan budayanya sendiri. Luar biasa. Tepuk tangan monggo mboten napa-napa nggih, tepuk tangan. Pancen panjenengan ngeten kabeh pokoke jenengan. Top marko top, good marso good, yes marko yes, sip marko sip pokoke warga mriki, warga Suwalan. Siwalan. Iya, tapi kan sing nonton nganggo suwal kabeh to, Pak. Iya, ya nek sing nganggo rok barang kok ya. Siwalan. Siwalan. Dadi niki acara bersih desa muga-muga tahun ngarep mangke tetep gilar malih wayang kulit nggih Pak nggih. Amin ya rabbal alamin. Amin. Mboten kedah dalange niku kula mboten kedah. Ingkang baken kersa ngurip-urip kabudayan menika jati dirine bangsa. Wayang niku dudu neke sapa-sapa ning neke dhewe. Yen ora awake dhewe sing ngopeni sinten melih. Yen nganti mengko direnggut karo wong Jaban Praja Malaysia upamane awake dhewe sing kapitunan lha ngoten Mas Gar. Bakal sing kelangan ngoten. Nggih. Ter nek iso nggih Pak Cahyo Kuntadi malih. Pelawake. Anu dalange. Lek pelawake sinten? Kula ngoten pokoke gandul, Pak. Kula niku lak anak ora dijak ya nusul ngoten mawon, Pak. Iya. Nggih, soale napa kok kula nganjurke Pak Cahyo Kuntadi niki dalang saestu, Pak Bu. Piyayine tekun ibadah. Amin. Lakune niku laku sing sangat sae saestu. Amin. Istiqomah tumaknina kalih kula warga mboten nate tumindak sedeng lan neka-neka. Amin. Tegese dalang niki angsare sae kanggene warga masyarakat Siwalan. Seksine kanca-kanca kula sedaya Madangkara niki. Apa wis tau ngerti Pak Yoyok kok demenan?
Urung tahu to? Lah iya. Wis tahu ngerti Pak Yoyok kok selingkuh? Ora tahu. Ora tahu. Apa wis tahu ngerti Pak Yoyok kok mendem? Urung tahu. Mula ora kleru pilihane warga masyarakat mriki. Nggih, nggih. Klebu garenge barang nggih luar biasa menika. Pas menawi panitia nimbali majenengan nggih. Piyayine ya grapyak, semanak, cerdas, nembang apik, joget bergas, dasare ya karo anak wedok niken mau ya gelem ngalah. Tegesipun anggene nglipur dumateng para warga masyarakat menika dipun lambari ngibadah. Dadi paminipun kok benjang-enjang kalih bulurah mboten disangon nggih mboten masalah lho niku. Mboten masalah, Pak, ning nggih kudu genah. Nek niki tetep mboten disangoni kula, Pak. Lah ngopo? Wong kula wis lunas nek kapan nika wong ditransfer kalih dulur wedok kembar. Kok kembar? Menik, Mbak Menik niku Oh, kembar. Mbak Menik. Oh, nggih, seniwasi menika. Niku lak kembar, Pak. Menik kalih menuk. Loh, kok lagi ngerti aku malah. Kembar nika, kembar. Mbak Menik niku lak putih to. Nggih. Tapi menuke ireng. Sik. Niku lak saudara kembar wedok kabeh. Nggih, Mbak Menik kalih menuk. Menik kalih menuk. Nggih, Mbak Menik. Lah sampean pun pirsa to sing nyinden Mbak Menik. Pun, Mbak Biasane lak Menik. putih to. Nggih. Lah menuke niku ireng. Kulite ireng ngono to. Lah nggih, pakulitane ireng, Pak. Oh iya. Tapi Mbak Menuk niku ten pundi-pundi ndalah ya pinaringan slamet. Ning ndalah lho, Pak. Piyayi iki nek kembar, ning ndi ya kudu karo kembarane. Kompak kuwi Nggih. rukun. Numpak sepeda nggih kalih kembarane. Apik. Ndalah tiba gelasan, menike mboten napa-napa, tapi menuke suwek lho, Pak. Kuwi adike si Menik mau. Lah, nggih, adike niku. Nggih. Oh iya, pancen kudu hati-hati kok Mas Gareng. Hati-hati, Pak, nggen pondok niki, Pak. Salah menawa salah muni yasinke bongko kula. Ya. Nggih. Lah kabare Mbak Menik ya entuk jodoh punan. Nggih. Sampun. Nggih. Piyayi mriki. Lah nika garwanipun, lenggahipun mrika. Oh nggih to. Weh, Nggih. tembe mangertos. Nggih. Nika. Kok seneng kali Menik nggih? Nun, Mas nika kok seneng mergo kali. nggih menuk ireng niku wau. Duwe adi menuk sing ireng niku wau. Alah mbuh reng aja aneh-aneh kuwi. Aku melu prindang-prinding ya ngene ngomong ngono kuwi ora. Cedak pondok, Pak. Jak pondok nggih. Pak. Leres kok leres ning ngendikanipun bulurah niku mboten napa-napa Pak Dalang. Nadyan lingkungan kula menika lingkungan agamis pondok mboten masalah. Ning piyayi nggih kula niku piyayi yang berbudaya. Agamane ya kenceng ning budayane tetep digondeli. Tegese nasionalis. Piyayi sing ngene iki lho sing bakal nggawa marang kemakmuran lan uga kemajuan kejayaan NKRI yang tercinta yaiku Siwalan. Siwalan hebat saestu. Nggih, dipimpin oleh seorang ibu kepala desa Sri Kandine Siwalan nggih. Beliau menika Bu Kepala Desa. Mila sing dipun pundhut menika lampan Sri Kandi Mustakaweni. Kepahlawanan seorang Sri Kandi niku. Kepahlawananipun Ibu Kepala Desa. Inggih menika Ibu Novi Dwi Hermawati. Putrane garwane Bapak Tentara. Asmane Pak Rosid Baidowi. Pak Rosid Baidowi. Iku rawuh nggih? Rawuh mesti ndampingi no. Iya, Pak Tentara nggih. Matur nuwun Pak Tentara rawuh, Pak Polisi rawuh. Kowe kok wedi to karo polisi semune ngopo? Lah sing nyekel kula nggih polisi, Pak. Kasus apa? Ya ora ngira Pak jeneng wong apes iki kesandung rata, kesampluk awang-awang niku nggih ora mesti, Pak. Gur gara-gara nemu rapi ya 2 meter men kula kena hukuman 3 sasi ya. Hubungane apa karo hukum Rafia iki? Lah rapiane katutan pedet ya, Pak. Nyat maling kowe iki ora maling. Dikudang-kudang putrane jenengan Mas Gareng besok ya iso dadi tentara utawa dadi TNI utawa polisi, penegak hukum. Lagi lancar kabeh to, sukses kabeh to putrane. Pangestunipun, Pak, sukses. Nggih. Niki nembe wonten isi, Pak, kala wingi mlebeten isi. Isi Surakarta, Isi Institut Seni. Surakarta, Pak, nggih, Pak. Jurusanipun? Mboten nggih mung mlebu kirim material, Pak. Bangun gedung wingking nika, Pak. Oh alah, toko bangunan. Nggih. Kirim material. Beto dam, Pak, dam. Nggih. Putrane pinten jenengan? Wonten 3. Sing barep? Mbarepe niku lanang, Pak. Nggih, sampun mentas. Pangestunipun sakmenika nderek tindakipun Pak Jokowi menika nangani pelebaran Sungai Bengawan Solo, Pak. Alhamdulillah. PUPR niku bagian. Mboten bagian gogoh wedi, Pak.
Soale nek niki pun mampet nek wedine ora digogohi mungkin ndak banjir, Pak. Iya, ya kuwi penting, kuwi penting. Bener. Sing nomor loro. Wedok, Pak. Nah, iki Iki wonten Karanganyar, Setap wonten kabupaten, Pak. syukur wonten Setap Pemkab nggih. nggih, pemberdayaan dan stamina kerja. Apik kuwi. Sae. Nggih, stamina kerja. Lho kuwi hubungane karo anu no kuwi olahraga. Mboten godhog wedang, Pak. Wong kantor ora godhogne wedang ya ngantuk kok, Pak. Ya apik, sing penting halal, Reng. Iki Sing nomor 3 lah iki mendhi, petingane iki sing ragil biasane. Delalah jenenge Taruna ngungkuli bapa. Nah, kuwi kekudangan. Niki senenge nek kalih gamelan tenanan niki malah pun kula tukokne gamelan kok, Pak niki. Komplit Mas Gareng. Kenong siji tok nggih dodol es dungdung niku. Mbah, ora senengane. Ya saka kenong sik ra apa-apa, Pak. Ning ngono kuwi nuwun sewu. Sejatine anak ki fotokopine wong tuwa. Nah, Anake dadine piye wae iki gumantung bapake ling ngorek piye. Gumantung wong tuane. Ha. Elek apike anak ki gumantung karo wong tuane. Dadi nek anake elek ki aja nyalahke wong tuane. Berarti wong tuane ya elek kaya anake. Ngoten ta, Pak? Heeh. Lah nggih aku kok. Lah kuwi elek kok bangga. Lho, lah pitekno timbang apik. Lho. Neng ndi-ndi pengen dadi wong apik ora ana sing pengen dadi wong elek. Ya ora apa-apa lah, donya kudu jangkep, Pak. Enek sing apik ya kudu enek sing elek. Ning sampean ora pengen dadi wong apik. Lah nek ning apik ning swarga ngoten to? No genah. Cadangane pun cetha lek apik ning swarga, elek ning neraka. Nah, kula ning neraka ora masalah, Pak. Lho, kok ora masalah? Nah, kula ning neraka kan among tamu. Oh, niki rombongane Pak Yoyo, monggo. Labemu ora dongamu elek karo kancaku kowe. Mboten maksudnya monggo tindak swarga. Oh iya. Mboten mriki ngoten lho swarga, ngoten lho, Pak. Heeh. Ning ya ora mung kanca-kanca tok sing swarga. Sampean tetep panjang umur, sok yen seda ya tetep manggon ana ning swarga jahanam. Ayo. Nek jahanam niku neraka, Pak. Apa? Swarga Firdaus. Waduh, kedak. Sejajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. Nggih, amin ya rabbal alamin. Sae sanget. Mas Gareng. Amine sampean ra ikhlas no ketok. Ikhlas lahir batin, amin nggih. Amin. Iki ana sing ngersake iki wuyung. Nah, wuyung. Moji monemro. Aku ya tau krungu ning dudu Gareng iki ning kok. Ayo. Nggih. Wuyung nggih. Coba sik tak ratanane gen tampil kabeh sindene Madangkara. Mbak Tuti, wuyung ya, Mbak? Langgam ya. Ora apa-apa ta langgam ora kudu hodot to. Nggih. Nggih nek Mbak Tuti mosok langgam, Pak. Ora apa-apa piyayi anu serba bisa kok. Mantan penyanyi dangdut pasar malam berkah ria niku. Sameneika sampun mertobat, pun krumangsani yuswanipun di atas 40 nggih. Insyaallah benjang tahun ngajeng besar niku panjenenganipun badhe tindak ngilen. Anu, munggah haji. Ning Wonogiri ngono lho dadi. Oh, berarti goleki kula. Di atas 50, Pak. 50. Iya. Oh iya. Orang ngadeg to, Pak? Hah? Orang ngadeg. Gandeng wis kebacok ngadeg timbang kowe kepirangan ra apa-apa ngadeg kok. Kok ngono to, Pak Yoyo? Ora kene lho ora apa-apa. Ya ngadeg aku ya wis ngadeg lho iki. Ngadeg kene. Nggih, Pak Yoyo nuwun sewu. Nggih. Niki wau angsal salam Nggih. saking Ibu Niken yang ada di Puskesmas Prambanan di bidang fisioterapi. Insya Allah nanti mau nanggap katanya. Alhamdulillah. Mulai dadi Iya. tenan kowe tak perseni iki. Nah, lagi tak bibrik Pak Yoyo. Iya, amin ya rabbal. Garenge katutno ya. Mboten iki ketinggalan mboten ngangge gareng. Ya wis. Ya gareng nek gareng liyane ngono lho. Nggih kan gareng oke. Terima kasih Tik, matur nuwun. Wis kena nggih tombo kesel. Kok malah kesel banget ya aku malah. Wah. Nggih. Konjur, Pak. Apa? Rokok kula didong-dongke kanca. Kapan le musuh dakok lek ora ngene iki, yo. Ya ning ora terus kabeh ngene. Balekke sik, Mas. Tenang. Iku utang paro urung tak bayar lho, Mas. Wong gareng kondang laris kelangan rokok bingung ora. Awor penyimping kaya awor maling. Titik iki ya ora iso dipercaya.
Nggih. Yo genduk Niken Salindri ya, Nduk. Ini idolanya Indonesia. Ya. Pokoknya intinya nyenengne piyaya kenduk iki dadi ganjaramu, dadi amalmu. Piyaya akeh, ayo. Piyai akeh, kiai kathah. Ya, Nduk, Niken. Arum Bali. Arum biar. Kowe kelangan rokok omonganmu elek malian. Ya. Arum Bali Niken Salindri. Yo. Sak manten bocah iki ya, Jan. Kelas piro saiki, Nduk? Niki badhe wisuda badhe kelas tunggal SMA. SMA-ne ngendi calone? SMA Kediri mawon. Mboten teng Semaki. Mboten. SMKI mboten nggih. Jane nggih pengene teng mriko tapi kan tanggungane tasik kathah teng Kediri. Utangmu akeh to, Pak? Mungkin mboten Lah utang. jare tanggungan. Tanggungan iki menawa nggih andekan job niku lak termasuk tanggungan. Oh iya. Tanggung jawab mergo ya andekane job kathah. Nggih. Utang. Utang Niken kok utang san. Turah-turah mobile gonta-ganti. Kono angop kowe metu duwite kok. Anggap metu duwe ya. Sukses. Amin. Kowe metu wilere kok ora apa-apane, Reng. Belas ora laler tok malahan. Wis, rokok enak ya, rokoke ya. Pengen enak-enak iki karo semprotan baygon ngene lho. Nduk Niken, aku ket mau urung ngerti sampean bawa lho ya. Oh ngaten. Iki lek yahene iki malah sing mat-mat wae. Ya engko lagune der oleh ning dikek bawa ngono. Klasik. Iki ana pamundhut Lungiting Asmara. Nggih. Nah, karo Gerajakan. Nggih. Milih sing ndi? Gerajakan mawon. Gerajakan? Nggih. Oke, ya coba diaturake. Ini dibawani ya, Nduk ya. Nggih. Coba ya wae karo gareng. Ulate malah peteng bareng rokok entek ayo. Ya, niki. Tenang wae Pak Dengko tak ijoli. Kowe ndirokok. Ndak tak ijoli apa? Gitu Mas Tak rokok. ijoli ge tumbas rokok. Uang. Nuwun ya, Nduk, matur nuwun. Iya. Tenan kowe melasi wong terani ayang ngene iki tambah rezekimu, Nduk, pokoke. Tenan, Nduk. Entekno rokokku ora apa-apa, ora masalah. Entekno ora masalah. Ki garek obongen ra apa-apa. Ora masalah. Ayo, iki tak gagas-gagas gareng wit sore mau kepalu ketutu ayo. Mboten napa-napa. Mau diajar Niken saiki rokok entek ora. Pancen ngeten iki nasibe nembeano. Bawa sik, Nduk. Ya, Nduk. Karo aku tak nenangke pikir, tak belajar ikhlas, Nduk. Ikhlas sabar nerimo ki biasane ijole luwih akeh. Amin, amin. Nduk. Membiat mayan man
yaring gumel yaring taman sarinosan tara pancen bocah iki ngeng duwe ngeng tenan ya top nduk jos tenan weh multi talenta napa-napa iki mau nembange jan kaya Banyuwangi tenan Banyuwangi tenan sampean jogete kaya ketapang iki mau kula mboten teko Banyuwangi lah piye Tenggalek men pedhot teng Munjungan no. Heeh ya Nah, soalnya niken kula lak teng Munjungan niken kula. oh iya wingi kae ya Masa lupa. ora leleng aku sih luar biasa wis nate nduk nembang lungiting asmara sampun wah ya aku ngati-ati lho nduk lar obo tembang ning awakmu nganti mboten apa lho Pun to Pak percaya mawon nek kali Dik niken napa-napa saged ngentasi karya nek niki Pak. nggih nggih ngentasi memean nih ngentasi Lho ngentasi pemean wae iso kok. ngentasi Ngentasi. Pokoke apa-apa iso nek karo Dik niken niku ora mbalekke. ah iya pancen luar biasa bocah elok Tenan. elok Nggih. siji ngas ya nduk ya Lho lho. nggih Sak lagune Nduk. Biasane sak kaset lho kowe. ya ora apa-apa Nyerah apa-apa. sijine lorong kas telung kas ya ora apa-apa Ora apa-apa, angger manut danane ya Nduk ya. bocah kuwi ora ngerti Mboten ngono ngerti. kuwi kabeh sing ngurusi manajemen Pokoke seneng karo budaya. nah ngono kuwi heeh Lungiting asmara ya nggih ditinting karo AA. Mangga. ah iya nggih thank you Sukses Sahayu. terima kasih Pak De atur nuwun nduk ngono iso tata-tata ngono sampean nembang semangate kaya ngono tak ijoli nggih tombo kesel Bu Sukesi Rahayu Sinom Parijata Bu ayo ayo Karo niken. oh ora ben ijen wae anakmu ben leren sik ayo Sinom Parijata mang jukuke serat kala tidha pupuh kaping 7 ya nggih Bu Sukesi kaya kepanah ae wingi malah. Lah aku ki arep nembang kono jek omong kok. Sabar aku dilungas tekan ngomah ya. Pun mari to, Bu. Tenang Pakmu, wis mari lek kowe. Wis mari. Berat ya astagfirullah. Aku ora mikir kaya ngono, aku ndang petuk anak-anak ngono lho. Meskipun Aku tidak lek- mikir tapi kan itu sudah dipikirkan sama Ibu bentuk pelayanan pengabdian terhadap suami. Maksudku apa? Masku wis mari lek ku mengantuk, ngono lho. Oh, emi mengantuk to. Tak kira melon. Oh. Niki BS sing kangen kali bojone ora mung kula tok, termasuk Mbak Lia nggih pun petang dina lho ramune. Ah, iya. Ya. Bu Kesi Ning. mbiyen iki Pak Anom Surata asring apa ngastana Panaraga favorit. Lah, bangsa ngene iki ngadi remeni kali piyai-piyai sepuh sing enom ya disuguhi, sing sepuh ya entuk jamu. Tegese waroton sih, Pak. Mbuh. Kirangan. Ya ya Reng, ya. Niku paten nono ae lho. Mangga Bu. Matur sembah nuwun wilujeng niskala. Anggenipun Bu Kesi ngaturaken Sinom Parijata. Ha, mbok menawi kula sak kanca anggenipun atur panglipur dumateng warga masyarakat ing Siwalan. Wonten lepat lan klentunipun nyuwun agunge samudra pangaksami kanthi panyuwunan mugi-mugi sedaya para warga Siwalan berkah rahayu wilujeng tentrem niskala. Iya ngono kuwi. Matur nuwun Pak Gareng nggih. Nggih, Pak Yoyo, matur nuwun. Sukses selalu, sehat selalu. Sami-sami Pak Yoyo. Nggih. Wilujeng istirahat benjing. Benjing, Nggih. iki rong rampung aku sih nggih. Benjing. Kan derene ya, Nduk. Ya, salam nggih Pak Buke. Sukses selalu, sehat. Ya, matur nuwun nggih. Ya, Gang, ya iki malah geger ing Amarta. Lah ya mula Kang kok kuwi ayo.